Halo konco-konco kabeh. Konco Leon Girits Yogyakarta. Kowe ngerti ra ngopo kok rupaku iki ketok kesel tur kucel. Mergane mumbengi bar kepala mobil. Bayangno wae mengkur mlaku 35 kilo kok le mogok ping 4. Yo malum lah regane mung 7 juta kilo mobile. Ya surip. Nek ya sembuh engko mogok meneh apa ora? Aku ya ora ngerti. Ora. Jenenge wae barang murah, diono barang murah ya apik. Kabeh iki ya padha-padha menyadari. Tur ngene lho, aku ki kadang ki ya sok guyu-guyu nganyel. Lah piye? Maca postingan cari mobil 7-8 juta, sik siap pakai, siap luar kota. Ono ora? Ono. Tapi ning ngimpi. Aduh. Diono jenenge barang murah kok apik iki. Barang murah iki anane ya sing trimo apa anane, tur le nganggo ya sing tabah. Senajan ngrekasake ya disyukuri lah wis. Mesor aku danan ra kepanasan so amot akeh nggawa anak bojo. Ngono wae. Wis ngono wae aku tak mangkat but gawe sithik ndak anak bojoku ra mangan. Wis ngono wae ya.